Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa, selamat siang. Ini sebet tuku online kemarin, guys. Ini loh pemirsa, ini sebenarnya kontennya belinya aku kemarin, aire kemarin sebenarnya. Ora niat tak konten. Iki tak ceritani ngono lho, guys. Aku memang dari dulu sebelum dia punya konten, sebelum pindah ke sini itu memang minum memang air mineral, guys. Terus aku pindah rene, terus mulai ono air mineral sing galon sekali pakai kuwi, aku tuku terus lah sing isi ulang tak pakai untuk masak air, air pam tak pakai untuk nyuci piring, nyuci baju, guys lah. Aku itu pesen sama toko kuwi di sekeliling pasar sini, sing tak delok sampai tekan minimarket pun juga sing galon kuwi air mineral kuwi ku inden iki sejak puasa kemarin. Aku ki bukannya kemanyak apa piye, guys. Aku ki nek gak air mineral kuwi ataupun mungkin air mineral galon sekali pakai kuwi lho pokoke, guys ya. Kuwi gorokanku loro, guys. Nek pisah pindah kok apa-apa, tapi nek bendino terus gak tawar. Ora masalah kemenyek aku yo, guys yo, ngono. Andene gorokane iku larang regane mbok piye aku iki. Iki arep tak isi galone pemirsa. Galone botole pemirsa. Iki jaman biyen lho, guys. Tuku Tante Deni. Ae. Aku yo dikek saran pemirsa. Biyen cuma mbok goleki runtutan kontennya yo kesel. Udah lama, guys. Iki resik kok, guys. Maksud iki ngombene iki gak nyucup kok ya aku. Dadi iki sing sithik tak dadekno siji. Aku lho tak telepon bolak-balik bakule. Sing pernah tak konten lho, guys, aku untuk THR selimut ki lho pemirsa. Mbak, urung ngono, Mbak. Ndelah wingi aku dikabari, Mbak, botol mineral gak iki ono, cuma aku dikei mok 15 tok saka salese muni ngono. Wah, ya beneran aku ngono. Kuwi terus aku pinjem karet tali karet ban. Gom-gom Mas Santo nek kok kerjaane ono aku tak njaluk, guys. Nggo. Lah kan nek beli air galon kan mesti juju melu. Dadi tak iket nang guri ngono lho pemirsa. Mau ceritane, guys. Iki kok tak nggone ngisi. Kok tak dadekno siji sekalian pemirsa. Ngono ceritane pemirsa. Begitu ceritane, guys. Delalah kok ono terus tak gini. Delah ono terus tak tuku pemirsa. Keliru. Tak tuku, guys. Mbak kok langka? Kuwi ae aku tak kliteri pemirsa. Nek toko langgananku kuwi gak ono tak golek liyane. Sak deret mulai Kapuan sampai Wangkot sampai Wangkot ki gak ono. Toko-toko sing toko kelontong, toko apa minimarket sing cara monone mesti selalu ada terus kuwi yo gak ono, guys. Memang lagi langka pas puasa kemarin. Nah iki ketambahan harga plastik melambung tinggi pemirsa, ngono ceritane. Entek kabeh, guys. Alhamdulillah kowe cerita nek aku mau dibatasi yo Mbak 15 tok, Mbak. Ngono. Alah 15 dari sampean tetep ra ngarah kantu, sampean dhewean ae. Nggo ngombe tonggoku ngono, guys. Nah, iki tak taruh di belakang, tempatnya di belakang pemirsa. Ya kayak pinginane tak umbah botolnya. Tak tutup dulu. Oke pemirsa. Tak isi. Golek iki lho, guys ya. Golek iki ku aku ngenteni 3 sasi dhewe pemirsa. Kok ulap ya, guys. 3 sasi aku. Iya ketok ya, ket Februari pemirsa ra ono. Golek kok ya. Padahal tak cas lho kok iso ora kenek.
ganti. Wis mulai rusak, guys. Yo maklum wis pirang-pirang tahun. Wis engko tuku. Iki piye enake, guys. Anggo teko ae. Wah, wong amen ini iki lho sing mari mondar-mandir. Kok ini iki lho. Nika yo aku dikomplain pemirsa, mondar-mandir ae padahal yo kesalahan teknis. Boh, dispenser listrik itu ayang ganti, yo maklum pemirsa pirang-pirang tahun. Pirang-pirang tahun, guys. Aku bersyukur ketemu air mineralnya teko. Iki, guys. Kuwi ngenteni pirang sasi pemirsa. Ngenteni pirang sasi lah. Aku yo ora paham guys ngono kuwi. Walah, aku ki ngenteni yo Mbak kowe dibatasi mok tok 15 tok aku sing tokoku, Mbak. Ini kan ditekani sales, guys. Yo ono sing sales. Kebanyakan ini sales kanggo kuwi cerita. Kuwi ae. Tali sing arep dienggo ngarit bapake bakule iki tak silase langsung tak balekno, Mbak. Aku nek nyekeli kan gak iso, guys. Anakku melok aku goncek aku. Ini yo perkungkungan kaya piye pemirsa, apakah air mineral yang ini ditempatin jenengan inden enggak? Aku inden nih berbulan-bulan, guys. Aku nek gak iki maksudnya iki nek misalnya mertamu sekali 2 kali minuman isi ulang tok yo biasa ae, guys. Cuma nek tanggung bendino iki gak cocok aku. Terus watuk gorokan kula rom. Yo dibilang kemanya yo terserah. Aku tau diguyoni ngono karo bojoku dhewe, guys. Nek menyek wis ulang ra bukan masalah, gak gelem ora tawar. Wong iki ngono-ngono, guys, ana sing alergi atau gak tawar, kadang kala ana sing gak cocok banyu godhokan ngono. Iki ra iso mbok nggo buli-buli. Pasti iki gak iso dienggo nyek-nyekan. Kenyataane memang ya awake gak kuat, gak cocok. Iki juga tekone yo terbatas. Nek kanggo pirang-pirang botol iki yo gak iso langsung kabeh disuntek tuang. Ini kita isi ulang tak mau masak, guys. Yo nek pame kene iku pam ngebur sumur pemirsa. Iku lho, andinge perlintasan kereta api Kapuan sing arep bandara Ngloran kuwi kono, guys. Ngene apa nih? Nggon nganu sumure pam. Yo ana sing takok pam itu nih pam atau gimana? Kuwi aku gak mudeng, guys yo. Ditakoki. Pam desa apa pam nek pam gede ketoke gak iki pam kanggo 1 2 RW tok apa misal. Mok pame mok kanggo 2 RW tok. Nah. Ini guys sudah alhamdulillah airnya wis ready. Ini sudah pemirsa, sudah tak taruh sini. Mas aku WA ben aku pergawe golek duit. Sik tak taruh sini guys sing sepadan ngene. Nih. Terus ini aku nek sisa sego iki tak sale kulkas tak takakno pitik soalnya ini pitik, guys. Kenapa tak kasih nasi? Karena
ayamku menetas dan anaknya masih kecil-kecil gitu. Tak kasih beras tapi kan ambek kasih sama nasi. Emang laku apa nih guys? Yunane yo tak resiki, tak nolno pemirsa. Di sini ini guys. Buah. Duene apa lagi sing iki kulkas mbok-mbok. Ki sini apa es batu aku nyetak es ane. Biasanya 2 hari ya tadi pagi tak itu. Yang ana sing ngasih saran pemirsa nek daging apa-apa saleh freezer ae Mbak ana sing komen ngono. Saran kene yo tak sene chiller lumi kan senenge kanggo daging. Cuma luwih aman nang freezer. Iki aku arep golek beras kok. Golek beras engko apa sesuk. Cuma yo wis ana. Iki aku pesen cairan pembersih kulkas ki lho pemirsa ambek Magicom. Usah ngilangno kerak iku kok angel mbah ya alhamdulillah pemirsa. Aku kayak untuk arisan. Untung ae wis pernah tak critani ya guys. Langsung ya rezekine saka Gusti Allah. Barbaran arisan dalah aku entuk lagi pindah seminggu ketoke. Terus aku tak pikir aku tak nyalangi cah pengen tuku kulkas aku ngerasa. Apa cah? Primo. Bayaran YouTube alah. YouTube ya tak syukuri guys ya, apapun itu rezekine ngono. Seperti masa apa tuh jangan aku bingung guys. Halo pemirsa, namaku Fatih Jojo. Fatih, ya nama. Minta apa kamu, roti? Ya, saya aja ngalangi kamera ya. Kamu 1 atau 2? 2, ya. Yes. Ya 2. Si pemirsa tak tutup dulu ya. Iki mang cerita-cerita soal air mineral apa temate pemirsa juga inden. Wis muga-muga rezekine padha lancar ya, guys. Ya kuwi mohon maaf jika mungkin tema kontenku tidak sesuai dengan keinginannya pemirsa atau mungkin kata-kataku tidak sengaja menyinggung, mohon dimaafkan sebesar-besarnya. Kita saling menghormati, kita saling mendoakan semoga selalu diberi rezeki yang lancar. Terus semangat, ojo lali like comment subscribe Mas Goblem. Nek ana kelakone mbak ikan nyuwun sepuro sing akeh. Apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai dan harus menjadi prinsip kita untuk kemudian hari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tak yo beras, telur, SYI guys, gitu ku online 11.800 untuk 3. Oke pemirsa, dadah.